Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du faqala al-muallifu al-imam as-Sanusi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Yang lanjutke maknani engko tak penjelasannya tak baleni meneh ke ya. Izlau qabilatis sifatu sifatan wujudiyatan. Izlau qabilat krana lamun nerima as-sifatu apa sifat sifatan ing sifat as-sifatu apa sifat sifatan ing sifat wujudiyatan kang bangsa wujud lazima mongko lazim jadi berkonsekuensi Allah ta'ala apa yen to ora sepi anha saking sifat sifatun apa sifat Allah ta'ala apa yen to ora sepi anha saking sifat sifatun apa sifat kadzawati kaya zat Padhalika lan utawi mengkono apa singene lau qabilatis sifatu sifatan lazim Allah ta'ala iku mau ya lazim Allah ta'ala anha sifatun kadzawat iku yastalzimu iku berkonsekuensi iku mengharuskan ngono iku ya at-tasalsul ing tasalsul wa dukhulama lan masuke perkara la nihayata kang ora ana lebare iku maujud lahu kedue ma fil wujudi ing dalem wujud walau kana lan lamun ana sapa Gusti Allah muhtajan iku wong kang iku zat kang butuh lil fa'ili maring fa'il atau zat sing napa fa'il niku zat sing nyiptakno lakana mongko yekti ana sapa Gusti Allah hadisan niku zat kang anyar teka hadis asale gak ana dadi ana wa lan utawi kaunuhu hadisan Gusti Allah hadis niku muhalun iku muhal bahwa muhalun iku muhal. Iki tasih bahas napa sifate Gusti Allah qaimun binafsihi utawa apa jenenge Gusti Allah niki berdiri sendiri. Maksudnya berdiri sendiri nggih menika Gusti Allah niki adalah zat sing disifati dengan pira-pira sifat. Gusti Allah niki qaimun binafsihi atau berdiri sendiri. Maksudnya berdiri sendiri niku nggih Gusti Allah mboten kok ngadeg kaya awak dhewe mboten nggih. Maksudnya berdiri sendiri niku Gusti Allah sumugih saking wong liya nggih, ora butuh kalih orang lain ya. Terus juga niki nek disebut kita mriki zatan mausufan bis sifati. Gusti Allah iku zat mausuf bis sifati. Jadi Gusti Allah iku zat. Engko ana zat ana sifat. Ya ana zat ana sifat. Zat ana sifat. Ya, ana zat ana sifat. Ya, zat iki engko mungkin dengan kata lain mahal. Ya mahal panggonan. Pengenane sak sebutno pulpen iki nggih. Spidol iki spidol ireng. Ya, zate sing ndi? Zate kalimat ireng apa spidol? Spidol. Sifate ireng. Kitab iki kitab yang bagus. Zate yang mana? Kitab. Terus sifate bagus. Paham? Nah, iku ana zat atau dengan kata lain mahal. Ngene tak jelasno mahal. Ana mahal ana sifat. Ana mahal ana napa? Sifat. Ya. Nah, Gusti Allah niki zat. Zat sing disifati dengan beberapa sifat. Gusti Allah persifatan maha sempurna.
Gusti Allah bersifatan Maha Agung. Gusti Allah bersifatan Maha Dermawan. Nah, itu kan di sifat-sifat kata, nggih mboten? Nah, Gusti Allah niki zat. Gusti Allah niki zat. Nggih. Gusti Allah niki zat, mboten sifat. Gusti Allah niki zat mboten sifat. Ya, Gusti Allah zat mboten sifat. Nah, terus zatun mausufun bis sifati ghaniyun anil mahalli wal fa'ili. Gusti Allah sumuge tidak butuh mahal. Mahal itu berarti apa mau? Atau zat ya. Mahal itu sesuatu yang dienggoni ambekan sifat. Iku apa zat. Ya, atau ya sesuatu yang di tempati sifat. Ya, wal fa'ili, al fa'il ini yang dimaksud adalah al hadis atau al muhdis atau zat yang menciptakan. Wes. Ngono. Gusti Allah, karena Gusti Allah zat bukan sifat ya. Gusti Allah zat bukan sifat. Ya. Karena Gusti Allah zat bukan sifat, ya Gusti Allah tidak butuh kalihan zat sing ditempati. Gusti Allah tidak butuh zat atau mahal sing ditempati karena Gusti Allah bukan sifat. Paham? Karena Gusti Allah napa buatan sifat. Karena nak sifat iku mesti butuh ambekan zate atau butuh ambek mahal. Ya, mesti iku. Karena sifat iki gak iso berdiri sendiri. Sampeyan aku ngomong ireng, sampeyan bayangno ireng tanpa ireng iku mau nemplek ning ndi ora bakal iso sampean. Ireng ya. Terus bariku nemplek ning ndi ora ana nempleke ning ndi sampean bayangno ireng. Tapi ora ana barang sing ireng. Barange sing ketemplekan ireng iso bayangno apa mboten? Gak iso. Contohnya kayak ngene iki. Iki misalkan apa penghapus ireng delok. Sampeyan iso bayangno ireng. Kenapa? Karena irengnya tememplek neng penghapus. Spidol ireng. Sampeyan iso bayangno ireng karena spidol iki tememplek neng karena ireng iki tememplek neng spidol. Ya. Zaid ganteng. Sampeyan iso bayangno ganteng karena ganteng iku tememplek neng Zaid. Sampeyan ora bakal iso. Ya jel bayangno. Fokus ganteng tok tapi gak ana sing disifati sapa sing ganteng. Ora ana wonge. Iso bayangno sampean. Oh, ganteng. Tapi ora ana wonge, iso. Hah? Mboten saged. Ya, maka setiap sifat pasti butuh napa? Setiap sifat pasti butuh zat utawa mahal. Ya, iki kono kaidah ngoten. Setiap sifat pasti butuh zat atau mahal yang ditempati. Maksudnya ditempati ya sing dinggoni sing templek ning kono. Paham mboten? Sampeyan iso bayangno bagus ya, indah, tapi ora indah iku mau gak templek ning perkara apa. Ora bakal iso. Ya kudune iki mau templek ning perkara iku lagi kene iso bayangno indah. Misal gunung iku indah, misal pantai itu indah. Ya kita bisa bayangno indah karena indah iku mau templek ning pantai utawa ning gunung. Nah, templek ning zat atau ning mahal sing ditempati. Paham betul? Lah Gusti Allah niki adalah zat. Maka nek zat niki ora butuh kalihan mahal. Ya paham? Karena zat tidak butuh kalih mahal juga tidak butuh kalih atau mahal atau zat tidak butuh. Karena Gusti Allah zat. Ya. Lah sing butuh ambekan niki apa? Sing butuh ambek mahal apa? Apa mau sing butuh ambek mahal? Sifat. Nah, ya kita tulisnya ya. Di Allah itu zat. Zat bukan sifat. Maka Allah tidak butuh zat atau mahal yang ditempati karena Allah bukan
sifat. Selesai. Iki lanjut iki ya. Jadi Gusti Allah niki tidak butuh kalihan mahal. Gusti Allah mungkin zat, ora butuh ambek mahal nggih yang ditempati karena Gusti Allah niki mboten sifat. Nah, karena Gusti Allah mboten sifat, Gusti Allah zat mboten sifat. Lah iki kok kenapa kok sifat kok zat ngene? Kenapa kok zat kok? Napa jenenge mboten nggih butuh kalih mboten butuh kalihan mahal. Ya, kenapa zat gak butuh ambek mahal? Utawa mahal ora apa jenenge ora butuh ambek mahal nggih. Ya. Jadi Allah tidak butuh apa mau mahal. Ya, tidak butuh napa mahal. Gusti Allah zat kan, maka Gusti Allah tidak butuh mahal. Karena jika Allah butuh mahal, maka Allah adalah sifat. Nah, yang butuh mahal apa mau? Sing butuh mahal apa? Sifat. Sing butuh mahal adalah sifat. Nah, seandainya kalau Gusti Allah butuh mahal, berarti Gusti Allah sifat. Ya, Gusti Allah berarti sifat. Lah sedangkan Gusti Allah duwe sifat-sifat. Engko berarti ana sifat nyifati sifat. Nah, maka jika Allah sifat, maka tidak boleh mempunyai sifat. Ya, karena jika punya sifat akan terjadi tasalsul. Ya, tasalsul itu apa? Ya, tasalsul iki duwe sifat iki duwe sifat. Jadi ngene, kok seandainya misal Gusti Allah kan zat. Ya, Gusti Allah ki zat. Buktinya napa? Bukti secara logikane nek Gusti Allah niki mau kok butuh ambek panggonan, butuh ambek mahal panggonan, maksudnya panggonan niku panggonan sing disifati ambekan sing dinggoni ambekan sifat iku mau. Niki Gusti Allah nek kok butuh ambek mahal, berarti Gusti Allah sifat. Nek Gusti Allah sifat berarti gak oleh persifatan. Berarti gak oleh napa persifatan. Soalnya napa nek ana sifat kok persifatan, engko akhire sifat iki duwe sifat, sifate iki kudune duwe sifat, sifate duwe sifat. Akhire gak ono bare. Gak oleh iku. Maka yang ada itu apa? Yang ada itu ya napa jenenge zat terus badan niku ambek sifat tok. Sifat gak oleh persifatan meneh. Ya, wis. Intine ngoten nggih. Ya, dadi ana zat ya terus badan niku gadah sifat. Sifate iki ora oleh disifati. Gak oleh napa persifatan. Soalnya nek persifatan engko sifate sifat iki kon duwe sifat meneh. Sifate sifat iki duwe sifat meneh. Sifat wis duwe sifat meneh. Wah, iki ana akhire mentok ora ana bare iki. Paham? Nah, nek koyo ngono iku adalah mustahil. Ya, tentunya sifat ini sifat wujudiyah. Wis iki gak tak jelasno lebih detail lah wis ngoten. Paham? Wis. Terus idlau qabilatis sifatu sifatan wujudiyatan lazima alla ta'ra anha sifatun kadzawat. Nah, karena kalau sifat iki menerima sifat wujudiyah, maka ya setiap sifat iki pasti punya napa jenenge sifat meneh. Sebagaimana kok zat kan punya sifat. Ya, zat kan punya sifat. Sampean ana sifate ra? Sampean zat ana sifate mboten? Ana sifate ganteng, ana sifate putih, ana sifate ireng, ana sifate apa iku lah. Ya. Nah, zat iki ana sifate. Lah seandainya kok sifat iku mau ngono, seandainya kok sifat niki nerima sifat yang lain, ya sifat wujud yang lain, maka ya sifat iku mau yo bakal nerima sifat sing sifat iku mau bakal nerima sifat meneh. Ya. Sifat bakal nerima sifat meneh. Lah iki kok bakal ana tasalsul. Tasalsul niku napa? Ya rentetan sing ora ana bare. Iki adalah sifat iki duwe sifat, berarti iki sifat. Sifat iki duwe sifat, berarti sifat.
iki duwe sifat meneh, sifatnya sampai mbok bar ora ono bare dan itu mustahil. Paham? Dan itu napa mustahil. Yes. Sebenarnya sampean saiki paham, kudu paham bahwa Gusti Allah niki zat, Gusti Allah niki mboten sifat. Wes, penting iku. Ya. Ya, wa dukhula ma la nihayata lahu fil wujud dan masuke iku mudhalika yastalzimut tasalsul mengkono iku mau ya iki akhirnya berkonsekuensi ono tasalsul terus juga masuke perkara sing ora ana mentoke dalam wujud gak ana mentoke iku. Terus Gusti Allah niki sing kedua sing iki sampean tekan kono lah mau paham ora apa-apa. Ya, terus yang kedua nggih Gusti Allah iku Allahu ghaniyun anil fa'ili. Gusti Allah al-fa'il apa mau maknane muhdis. Nah, Allah tidak butuh kepada ya zat yang menciptakan. Ya, seandainya butuh maring zat sing diciptakno engko ya zat sing nyiptakno Gusti Allah ya butuh ambek zat sing nyiptakno meneh. Zat sing nyiptakno meneh butuh ambek zat sing nyiptakno meneh. Zat sing nyiptakno meneh butuh zat sing nyiptakno meneh. Maka iki padha ana tasalsul. Ora ana mentoke. Iki mustahil. Paham? Paham mboten? Ya, dadi Gusti Allah niki Gusti Allah lah yang nyiptakno kita. Gusti Allah tidak butuh maring zat sing nyiptakno Gusti Allah. Karena kalau butuh ambek zat sing nyiptakno Gusti Allah, engko sing nyiptakno Gusti Allah ya butuh ambek sing nyiptakno meneh, butuh muhdis. Muhdise butuh muhdis meneh, butuh muhdis meneh, butuh muhdis. Iki ora ana mentoke. Iki jenenge tasalsul. Ya, dan ini mustahil. Paham? Mustahil. Paham mboten? Ya. Ya, Allah tidak butuh kepada zat yang menciptakannya ya. Ya, karena jika atau muhdis ya muhdis jika Allah butuh muhdis maka muhdis tersebut butuh kepada muhdis lagi dan seterusnya itu maka itu mustahil karena ada tasalsul. Nah, wes karena ada tasalsul. Ya, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin.